tok. Aduh, truk. Truk tok tok. Truk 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 tok. Kemantau sing dalu jroning ratri dring wonten ing kacarita amung sang bang pratangga pati jebdul saking brang wetan kaling amega sarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tatasing ngamandan dewasane nara wau kawuso wancine wis ngancik goro-goro sukra mangkara tumbak mendate Tete kalopo somor cito angkara rakata buta maisor spati mintuno ekatwi tri catur bonco Sat sapto asto astono wadoso om om apa to pertandane kang guru-guru nalika semanten mungkin arya ngurmati wijirepat kula kawan kula semargaring Petrus Mawura Bagong ingkang samujekan matiane ngoro rombo alon Alire
Ning arep ngeloke lambene sing suwi-suwi lagi bener ngono kowe. Lek ku suwuk ndadak. Edan iki. Jane larone iki kirimane sapa to iki? Wong larone kudune sak jam rong jam entek kok anggere entek tukul neh. Eh ya muga-muga iki gawa berkah. Mergo sasmita menapa kemarin menika lumantar alam, lumantar hewan mereka dados skenario dine kadang kala piyai sepuh sok ngonceki mbuh. Wedan dalange mbeng iki dirubung larun. Taun ngarep tanggapane mesti luwih saka taun saiki. Umpamane ning wong iki ya mingkari gumantung karo pestine ya. Dikapak-kapakno nek Gusti maringi ya kudu ditampa kanthi ikhlas. Ewadene ora diparingi ya kudu kanthi ikhlas. Mboten dados menapa. Wah. Ana sing nyurasa meneh ning upama ning penonton ning jaba kono. Ening sing piyai sepuh jejere. Wah iya kae mesti sasmita sing apik. Ana sing nglori meneh wong tuwa ya. Wah edan kae mesti kanugrahan. Ana sing lori meneh. Wah edan kae jan bejo tenan dalange bengi iki. Ketoke wong kabeh matur ana sing elek. Ala iki men gaweanku nek ana sing elek. Heh, matur nuwun. Promosi wisata ingkang katindaken dening Dinas Pariwisata lumantar menyipun Bapak Joko Purnomo mapan wonten ing Karebet Pajangan Sendangsari Bantul mriki sinambi inggih menika mengeti hari jadi Sendangsari kaping 73. Wah, rumangsaku kok neng Ayu Jawi saben-saben kelurahan saiki lagi doplek 73 tahun semua iso kembar. Ning nek nuwun sewu kabupaten-kabupaten daerah wetan kok wis nganti tekan 800-700 warsa. Eh ya. Cara penghitungannya mbok menawa benten. Menika mboten dados menapa. Eh. Do tetembangan sing kepenak. Kok ming swara walang ta iki tak mikir-mikir mendel. Si ana ora iki wonge. Nek kira-kira iso ora ana ya wis ya. Ding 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 ding. Doal. Eh ya mboten wong ya di streaming nyatane streaming tak tonton ya isih. Pira iki penonton? Wah, ayo. Luwih saka 5000 wong iki nek dipapan kene iki ora muat. Estu menika. Mula ya aja-aja kendo, aja-aja ngelukro. Pokoke digawe pandangane penabuh kanggo mengu memburu ngono kuwi ketok kemruyuk. Apalah kuwi terserah sing penting ketok kemruyuk. Ning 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 nang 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 nang. Eh ya. Nembang sing kepenak barang ngono ya oke sing urung diaturi nembang karo ngundang Kang Garing karo ngundang Bagong. Aku mau wis izin karo Pak Edi Gendut. Setengah papat bar ya, Pak. Siap, ndak masalah. Seko Dinas Pariwisata sing dipasrahi ngurus babayangan. Eh, nyenengke wae. Eh, mbok yo mesam rengut petae apa? Lain janji, masuk mau tanpa tak enteni, kepada kamu
temu karo Kang Gareng. Ai areng apa? Areng apa? Heh, are takon apa? Ora takon apa-apa ning. Iki awake dhewe tinimbalan mene mengeti promosi wisata. Saka Dinas Pariwisata. Karo Dinas Pantes mahargya ulang tahun Desa Sendangsari sing kaping 73. Ha iya. Aku ya wis paham, aku ya wis maca layange kok terus. Ya. Tur iki luar biasa sing menangani wayangan iki panitiane wedo kabeh lho, Reng. Apa iya? Iya. Aku sing ngeterke wedang lanang. Ha iya. Kuwi bojone, garwane melu uyung-uyung anyeng uyung mergo putrine melu dadi panitia. Oh, ngono ta, Tru? Oh. Hah, piye gong kabare? Apik. Pangestumu wilujeng. Ya syukur. Iki promosi wisata. Dasare ngene iki nek digawe wisata apik-apik kok, Tru? Ya Puncak Pajangan. Hah? Puncak Pajangan. Iki meneng-meneng awake dhewe ning dhuwur gunung lho. Masa? Heeh. Kene iki Pajangan iki ya dhuwur gunung ning pegunungan, ora gunung-gunung tenan. Nah iya. Matur sembah nuwun tanpa pindhan karo Pak Joko Purnomo ya, Tru? Ya. Sing isih keparang percaya karo awake dhewe. Lah iya, ya sak kamat-kamat. Nek jane menjenengane ya mbok kena wis jelek, nonton awake dhewe iki jane wis jelek. Ning gandeng saka Dinas Pariwisata iki diparing awake dhewe ya awake dhewe ngari manut ayo. Ayo ora gampang kok ya sing jeneng ngayahi jejiban mongko meh saben bengi ta, Tru? Heeh. Mongko etungane piye sepo iki nyebutake dalang iki pirang-pirang kudu iso menyakup ya ngelmu, laku, wahyu, payu. Ono itungane to, ana kudu dicakup. Ngelmu-ngelmune kudu jembar. Ngelmune wawasane kudu luas. Ngelmu apa wae iki kabeh iso dilebokke ning pedalangan. Oh. Laku, ngelmu iki tanpa laku ora bakal ana gunane apa-apa. Mula nek arep dadi dalang iki sangune ya kudu ngelmune akeh tenan. Oh iya, pertanian ya kudu ngerti. Pendidikan ya kudu ngerti. Lho, ta Tru? Ah iya. Muwi didasari nganggo laku. Ah, nggo nek wis lakune apik, prihatine apik, tapa bratane becik, mesti terus kedunungan wahyu. Ada? Nek wis kedunungan wahyu terus terakhir sengkari ngrasake penake ya kuwi payu. Ah iya. Ngono kuwi etungane. Oh, ya ngono ya, Nang. Iya, ora mung kemlintit tok. Ora mung sumbat sembet setahun ora mayang, setahun ora mayang. Ngelmune ya urung sepiro, lakune ya urung sepiro. Ngomah modang medeng kok. Arep payu. Nanti sok sing arep ngundang. Ha iya. Ngelmune kudu jembar, sinartan nganggo laku, terus kowe to wayu lagi mayu. Wene kedunungan wayu kuwi sak mubeng mingere, Tru. Wis ta? Iya, wis ta tenan kuwi jenenge wong kewahyan iki wis luar biasa pokoke. Iya ya, Reng. Iya. Lah, kaya ngono isane iso kecekel ya nganggo laku ya kudu kebak ngelmu. Anggone wis kewahyan terus mingkari ngrasake le payu. Oh, ngono ya. Iya. Ora kok ujug-ujug terus ya sok kursi nggo nampa tamu. Tamu nagih listrik, Pak. Ha iya, nyatane ya 14 taun tanpa sing linggui. Kursi dawa. Panjen yo ngono ya. Lho, iki aku nyesep kelmu saka dalang 10, Tru. Wo. Tahu mejang kaya ngono kuwi. Tak midhangetake tenan. Wo, ya panjen lakune kudu kaya ngono kuwi ora sembetengan ora biyen-biyen. Ora mung waton-watonan ya. Iya to. Iya. Kabeh panjen kudu laku. Ayo. Yo sinambi anu omong-omongan yo karo rengeng-rengeng. Maksude piye? Petruk ngono. Nganggo rengeng ngono kuwi. Rengeng-rengeng tegese ana gamelan wayang, Reng. Ayo ana, kene nonton ket wingi sore. Piye maksude? Ayo do dituthuk, do ditembangke tetembangan lelagon tur ana dasare ana sinden. Welo ana sindene wayang lho. Ana. Weh, ya ayo do dituthuk sindene, Tru. Yo. Tegese diuneke. Heeh. Dadi uneke men nyuara. Ha iya, sinden kok ditutuk tengah. Nani bojone ora. Sembetengan. Ya gamelane dinyereng ya apik. Dasare ya balungane ya jotos-jotos. Kempule ya kandel, bonange ya
wis pecah siji. Wis nanggap Darno mah mecahke bonang siji. Lah sing nabuh sah mempeng-mempeng e tundang tanu. Aku wis modar kae ngono. Bentet tenan. Ya ora apa-apa. Langsung tak ijolke telu. Woi. Bonang pecah siji tak ijolke telu. Aku bingung e. Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Wis bentro mbangane mati kodhok lu wong mati umuk. Ha iya. Mbuh nyoto mbuh ora. Ha iya. Yo nembang sing kepenak. Ayo ngaturke tetembangan. Yo saka 1 2 3 4 sing urung ketok maju utawa urung ketok nembang ming. Iki Mbak Hana Pertiwi. Oh yo dinggo permulaan iki mesti apik. Apik. Seragame mau kleru ya. Heeh. Loro seragame sing kleru. 1 Tiwi loro bolot. Yo. Ning trimo ngebut mulih terus. Nah, ya wis tekatan, soalnya aku membuat ultimatum toh. Tidak sinden, tidak piyoga, saiki kleru slagame aku potong. Lah aku motong sak oke-oke. Bangane engko dhewe kaget weruh amplop telus sok. Aku mulih numpak miyo iki mah. Banter banget. Iya. Ya ora apa-apa, ya wis ben men tanggung jawab. Lah nek ngono kito salahane aku le maca kleru e. Aku le maca ngisore. Ora iso mlebu ngakal. Iya. Ora ketemu alam. Ora ketemu nalar kok alam bareng ngono. Heeh. Pokoke ora di ultimatum. Ayo iki. Nembang. Men kepenak disawang jumenengan, Dok. Waduh. Iya. Jumeneng. Heeh. Aja gagas penonton sing nang kene pancen sudo akeh ning streaming saya tambah tambah teles. Iya. Awak dhewe iki ora mung ngaturake pasugatan kagem sing para lenggah menonton secara live. Iya. Langsung nang papan panggonan kene ning go ngaturake tontonan kagem para penonton-penonton sing do wis mapan ana ning streaminge dhewe-dhewe mergo wis do kabotan utawa do apa jenenge ngek monggo genten gentosan Mbak Ria. Ya diaturake heeh monggo Mbak. Katuran jumedul jumeneng jumeneng. Napa Pak? Mboten napa-napa. Biasanya nek medun karo ngegas. Mboten, niki nglemes ke sikil. Napa? Lemes ke sikil. Oh, anggih. Ayo karang timpo sewengi iki. Sikil iki sok keju-keju to. Oh, aku iki sok kram sikilku saiki. Sak napa? Kram. Oh. Ah saben bengi sila terus ngoten iki kadang kala tak anggo slonjor iki kenceng dhewe. Oh. Niku sikile. Sikile, jantenan. Asem tenan. Mang takon anak kula nek mboten percaya sing lanang. Anggere mboten mboten. Anggere kencene takon ngidak-idak mangkel aku. Le le le, sikile Bapak kram le didak-idak los ilang meneh. Nggih, anggere mboten kancane sing kram niku, Bang. Mboten, mung siji niku kancane do sehat-sehat kabeh kok. Tengok-tengok ya ngerti-ngerti. Teng. Kram dhewe. Krame niku. Napa? Krame niku. Oh, nggih. Tekane niku mendadak. Wah, jantenan tobanane. Are tak prisake terus. Iya, ndak ora ora apik lho, Gong. Kram ngono ki biasane sok aliran darah ora lancar. Ngono lho. Dadi kadang kala nek sikile kram kuwi tok nekuk terus semengi nekuk, terus kule turu kowe ning mobil sikile ketekuk ngono kae ki sikil sok kram dhewe. Heeh, apa ya? Ana sing ora tau tak tekuk ya kram terus lho, terus. Tamane apa? Tangan, tangan. Oh. Tangan ki iso wae ketekuk mergo lek mau turu tangane kemlembreh saka ngamben. Duk. Sampean kok muni duki weruh wae. Yo. Sok weruh. Ngomongke tangan kok. Ayo, nembang apa, Mbak? Nggih, mau nggih enten request. Napa? Kembang rawe. Wah. Kembang rawe. Ayo, nengko sampean ku tanggung jawab slendro iki kudu nganggo bawa. Pokoknya kula niku main gampang kok. Angger kula suwuni pambiyantu kudu siap bawa. Ya. Apa saja.
Terserah pokoknya bawa. Biasanya mawon nggih. Napa biasanya? Sing lambene abang nika le. Oh nggih. Oh kok jenengan nggih seneng to? Mbok napa? Jenengan nggih seneng. Abang kok nek tuwa. Oh tuwa-tuwa ning gempi. Menang e. Iya ta wong tuwa ki nek lambene abang menang e. Mangga Mbak. Sinawang datan boseni. Sinawang katon boseni. Nyawa bagus iki kok ana leman. Kathah niku. Gaya. Iya. Sombong. Jenengan mboten to? Oh, kula niku wis kondang bagus ning lembah mana. Oh. Kowe kuwi kok. Oh, lho kepiye to? Rekoso ta lakona wong mboten mesake nek wong wedok nganti rekoso tak lakonane mung perkara kedanan wong bagus ngono. Niku tresno kok ya. Tresno niku abote kaya nyangga dream. Nyangga bumi kok nyangga. Dreame sinten? Angger aku entuk nyawang. Oh meng paitane meng entuk nyawang lho, meng paitan mata lho. Niku pon mayem kok niku. Wah, sing jeneng tresno iso nyawange rasane wis maces. Bruces. Jenengan nggih sok ngrasa ngraoske ngoten niku. Kula niku wis wah, kula niku wis mungkur saka jagate kaya ngoten niku. Alhamdulillah. Nggih, tenan wis pokoke urip kula niku sisa hidup saya itu cuma saya berikan kepada anak dan istri saya. Amin. Disekseni lho, Pak. Sing le niki lho. Sing ngeceni sapa? Rencang-rencang. Ha niki wis ngerti watakku. Niku meng do ora kemecap. Upama kecap kemecap ngono omongane mesti telek. Dipaidu mesti. Ana sing muni taek ngono, Pak. Ya. Wong bagus lambene abang wong bagus lambene tukone sabun heeh lha nggih napa men lambene abang di kaya yodol niku lho anggere arep turu men wong ngerokok-ngerokok aduh ngandel ora iki mesti kepik iki. Kok iso? Anggere tak dumuk tak pindah ngono kulite mak nyas ngono. Wah, wow, sing blenteng iki sesuk. Wah. Mboten manglingi to tapi. Kriki e. Paling mungkin nek anu ngono mesti takon. Membekas. Yen mati aku wis kurup yen madang angger tresnaku mbok tampa mula ora aneh sing jeneng wong tresna kuwi abote ngungkuli kaya nyangga bumi lah wing nyawang karo pokoke wing nyawange wis seneng mati wis ora apa-apa anggere kresnane ditampa piye lek rasake ya bareng wis ditampa wis bacut modar ya bacut ayo kebacut mati mati ora apa-apa anggere tresnaku ditampa ngono ya gong-gong pancen yo abot tenan abot abot abote kaya nyangga dream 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 ayo ayo kembang kacang Bang Rawe Bang Rawe Bang Rawe monggo dados
digedruk ini ku joget. Jogetnya pripun? Ngaco lek kira. Lah ngaco pripun? Dene iki neng iki oh. Kok kowe kok neng. Oh. Kok nyele dhewe. Wah, kaya wong kepejet. Ayo, yo. Oh,
Wis kemarang ngaturake to, iya. Tur wancine ikhlasake tuku kuota. Heeh. Kuota, Pak. Heh. Kuota. Aku muni apa? Kuota. Kupingmu kuwi sing gelar. Aku muni kuota, ora nganggo eng. Heeh. Saru. Tembange apa? Ku ora sah melu-melu cangkeme iki suwane. Sinden kok meng melu-melu lek omong ora. Wah melu-melu omongane sing cah ora ketrima-ketrima ku. Kesawaban. Tetanggal aku setahun iki jan sepi tenan lho. Aku rumah aku wis didoi masyarakat tenan. Sedulur wae ora nyambat blas. Ya iya, ya wis ora apa-apa wis dinengke wae. Yo. Ngaturke lagu apa Mbak Tiwi? Requester katakan bekso Pak. Weh? Nggih. Kon joget? Nggih. Ya ya ora apa-apa. Kuwi pamundutan requester katah kuwi. Maksudnya paling akeh kuwi iki pancen do kesengsem neh mung bekso. Arep bekso apa? Kethek ogleng? Nggih. Hah? Nggih ora. Kethek ogleng wulune ora ana kok kethek ogleng. Maksudnya sandangane sing nganggo wulu iki ora ana. Oh bungke, ayo ora parang napa. Suwe-suwe kok arep kurang ajar. Yo, joget apa? Sing nganu cendak mawon nggih. Apa? Napa ta? Joget cendak iki meng engko meng kaya Mbah Walu yo kae. Jupo ngene dibuang ngono terus rampung ayo aja. Joget apa-apa. Rujak jeruk mawon nggih. Rujak jeruk? Nggih. Oh iya, rujak jeruk jogetane piye to? Rujak jeruk kok dadine lempah. Nah suwe bapak ne tole wes to nong ning nong ning nong nong ning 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 nong ku kendangi alon nong ning ning nong ning nong nong nudelang tentang dung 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 dang tak dang tak dang tak dang tak dang dang dung kantong blang onowi tadi betul oke kenapa apa bawa nono sih ke. Ya. Tengah ngelaju saka Temanggung. Terke sapa wi bapakmu? Nggih. Nendi wong e? Klitah-kliti. Ngajar. Lah mboten ngertos sok wae. Gondrong. Hubungane apa ngerti-ngerti bapakne kon potongi maksude piye? Amen ketok besus ngono lho. Gondrong ning dalang. Ah iya. Wah nek mayang ngeling ra jam. Nek omong cepete ra jam-jam. Ajeng pancen ngene. Rado. Rajang rajang. Rajang rajang. Ires, ires. Monggo iki sing ngurung maju Mbak Ria karo Mbak Iim. Omong sapa, Kang? Iim. Iin kok Iim, Iim ora. Wo, omongane. Daleme kali persing, kali gesing. Kali persing. Kawulare racik racik rujak tan kendatan ya tan
dengaran Tatin melek. Ayo ngomongi batine oke nggak dia. Muki ya. Muki ta tiya cempi. Kowe iki nek urung mari tenan rasa mangkat sik kuwi. Tipes ta kowe? Nggih. Tipes ki suwe lorone ki. Nek arep gampang ditambani cacing runtel. Dinapake. Digodhog kena, digoreng kena, digawe kopi. Wis kuwi buantas. Eh kowe tuku obat tipes neng nggon dokter-dokter kae dadekke saka cacing, bukan kapsul karo ngireng-ireng. Cacing. Nah, arep cepet mari ya kelabang. Ya Allah. Kelabang entuk dasu kuwi kok. Nek tombo kok ngrekoso. Andane ngayal kok golek cacing sak kowe-kowe, bapakmu kena duwe cacing. Ngamen klitah-klitih. Duadahi nggon napa to? Neng panjang neng wong sing ngerti jijik medeni neng tenan gue aku ragoro sing didemek ngeruntel lah lo gede-gede ya gue nggak diplotot dilangi isine jerone diplotot rut ngono lemah hilang terus digoreng buat digodok terus dicampur ke wedang nek ra tegel dombe es tuh ngapa ya gue mbak Ria kok menjerun jebewek ana gue kaya runtel weruh cacing biasane tinggo dolanane kok. Nek arep mancing barang kae. Ya. Dugi pundi nggih, Pak? Aduh, modal ora kowe. Sone ra usah omong-omongan. Rujak e kinecer. Rujak e kinecer. Jero. Ini ngopo ya kok tipes kok suwe lemari penurunan daya tahan tubuh. Wo. Tadi gua lemas kuwi pengembaliannya sangat sulit tuh. Oh iya. Tambah nih yang cacing kuwi nek demam berdarah. Jambu kluto. Wo. Jambu eh di jus kuwi gua ngembake. Habi. Habi hati becak. Aku ngoyak wae ya. Aku radang ya. Ya nenek darah tinggi. Aku di blender ke apa jenenge? Blender ke apa? Apa jenenge? Kaos kaki. Kakoni kuwi lho. Pace. Pace. Nek dong suruh abang kae, enggak apa-apa iso to. Oh. Enggak mumet ya iso. Enggak apa-apa iso. Ya. Neng layah lambah-lambah. Bungin kok. Bagong tak antin dasmu lho. Aku omong apa aku udah sadar. Kalo rupanya Pak Joko kaya terus lari maclum. Kulo warning kanggo ayu. Heeh, wis mulai ora gerak-gerak sing werna-werna. Lagi hamil muda. Aku mah mbayangke anake. Tak dongak-dongake turu ombokne. Iya. Lanange ya tiru ombokne, wedoke turu ombokne aja pisan-pisan tiru bapakne. Enggak bisa bayangkan aku. Ya. Yeah. Nora suwe bapak neto yeah. Lewas teko. Ayo sing nembang dikurke tiwi men joget. Ya. Yeah. Saka kidul desa kana. Lah.
padahal biyen nek cara simbah-simbah biyen nek nembang rujak jeruk iso ane ngene iki entak tak tang dang ding tak tang dang ding tak ting tang tak ting tang ting tang tak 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 tung dang tak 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 ting kliwat ning eh kliwat pose nggo endi lho kliwat kok pose nggo endi ora kendangmu ki kliwat wis Mbak Tiwi matur nuwun leren tipes soalé godhoke cacing iya ayo men mari mburi omahmu ae kok buang cacing. Ya. Ki mau jenengane iki sesone nek ana kon maju nembang rujak jeruk iki sindene loro terus. Oh. Langgung ngopo? Weh, ngono nek kepala sama kepala. Sindene adus sirah. Duk duk duk. Terus leher. Duk duk duk. Nah. Perut. Duk duk. Nek perut mesti lek kena ora perut ya terus ora. Tendiang tenan kok. Tanganku sepatu bal sik. Ngarep nendang tanganku sepatu bal ora main moncrot sisan ora. Bocah kok omongane.
dreweran sak penake dhewe. Heeh. Ndara Janaka wis mudhun saka pertapan Sabto Arga sowan eyange ya kuwi. Eyang Eyang Mul. Mul dhuwur menapa. Eyang Sabto Arga kuwi Eyang Abya. Heeh, biasa. Heeh. Ya disowani yo, Gong yo. Ayo, yo nang yo. Yo. Ndak selantek wektune, monggo. Janeng yaning talaga kadi langit mambang pantep pasulan upamaneka lintang tulya kusuma yana suma.